Mbah. Wis tak bleki ramban sak pedae sisa. Langsung digondol. Mantap iki. Gede. Foto lagi pancing iki. Kaya iki. Loh. Lah kok sampean mancingi kolamku toh? Wis aman to, Mbak? Iya. Jaluk sitok, Mbak. Kayak aku iki, balik kene. Kok penakmu sampean iki? Sik, Mbak, tak usulane pancingin nek no. Oh, kolamku kok. Mbok Jaluk pancingnya sitok, ya Mbak. aja. Sitok-sitok ae lho. Aja. Siji tok kuwi lho, Mbak. Aja. Kolamku kok penak men mancingi. Bentuke gede nek. Nah, Mbak, sitok. Mungso iki metune kondi mor-mor mak bunduk teko kono kuwi. Pedar mancing kono pikir kene dhisik malah anak wonge ndah rono lah. Nasib mancing lah gede malah dijaluk karo mbok pompah mau. Mancing kene lah. Ya nek mbah-mbah balik ngarit ya. Gondol iki ketoke. Alah rasane. Balik ngarit, Mbah. Mbah, ora nyawang apa aku ki sik enom diceluk Mbah. Wis tak bleki ramban sak pedae sisa nok ben dijikuk bojoku ora ngurus. Piye mati iki. Lho sithik kok mulet ngare Mbah kok iso nesu kaya ngono iki. Aduh, piye iki pedae malah ditinggal wong tuwek. Wong tuwek iki serang gadeg ora petok blas. Lha iki piye pedae wong tuwek iki lho. Aduh. Piye Mbah pedahmu ki lho. Alah Mbah. Piye to wong kae mau ki malah lunga rono ki. Nesu piye iki pedae malah dikum nggon banyunan ki. Wah, pedahmu ki lho. Ora ngurus. Malah nyentai kae. Alah Mbah tak unggahke kene Mbah karepe Mbah pedahmu ki sak pakan-pakane. Alah. Piye Mbah wae. Karepe iki. Tak sak ning kene Mbah pedae. Karepmu. Kok malah nyentai kaya piye kae iki malahan. Wong kene sing dimblek ki malah bubrah malah. Dek sing nyentai piye lho Mbah iki. Malah pancing kumbarang wis ruwet. Bojone sapa kae mau? Mbah sapa kae mau?